ora sempat leren. Bar magrib langsung dandan, langsung munggah panggung. Lek nek kesele nek masuk angine wis lumrah wong. Sampeyan iki lak wanita biasa, ya ta? Nah, nggih. Nek awake wis sangat to ki awake? Sampun, Pak. Mboten keringat dingin nggih? Mboten. Mboten, syukur alhamdulillah. Dan bluramu ngendi ya, Nduk? Randu blato. Randu blatung. Nggih. Bapak napa dalang? Sanes. Oh, ibu sinden? Sanes. Lho kok sampean duwe swara sing becik kuwi turun sapa? Takdir. Oh, takdir. Nggih. Nggih. Sesuai karo takdir. SMA kelas piro SMA? Kelas setunggal SMA. SMA ini ngendi negeri kene? Nggih. Korane SMKI Solo. Mboten. Pengen apa? Ya. SMKI Solo niku nggon gudang-gudange kesenian, ngoten. Nek sampeyan pengen dadi sinden hebat, kuwi ya kudune ning SMKI Solo. Nyapa alasane ngopo kok ora ning Solo? Napa? Mboten nonton restu. Mboten. Orang tua iki lho. Oh, kali wong tua mboten direstoni. Napa sampean anak tunggal? Mboten. Oh, nomor pinten? Sampean anak nomor pinten? Kedua. Oh, kedua. Nggih. Nggih kok pancen nek kula duwe anak wedok sekolah teng SMKI Solo niku kula nggih apa jenenge tak gandoli ora usah. Mergo enek buaya-buaya darat. Lah ya, lho bener, nek bapakmu ibumu ora merestui kowe sekolah ning kono ora apa-apa. Ning aja kendho semangatmu, nggonmu ngegulang ing reh sinden. Nggih. Gurumu sapa sing ngajari sinden? Sinten? Sustri. Sutri. Sustri. Niku sinden sepuh Blora mriki. Mboten, lha pundi? Ngertos iku. Lho, karo gurune kok ora ngerti omahe piye? Napa sinau teng YouTube? Nggih. Oh, teng YouTube. Sinden idolane sampean sapa? Cahyu. Kusuke Sirahayu. Wah, Busuka Rahayu. Sinten to niku? Garwane Pak Kuntadi. Wong Kuntadi niku sinten? Oh, mboten niku adik ipar kula, adik ipar. Busuka Rahayu slamet kilujeng ing Sandikala. Nggih, badhe nembang apa, Nduk? Dia. Iki diparingi jeneman mawon nggih. Jineman? Nggih. Mboten apa-apa. Jineman apa? Klambi lure. Klambi lure. Nggih, cobi jineman biyen. Mboten napa-napa. Nah. Neno. Nah. Ing atase ora nek gurune ngono nang YouTube kok ya iso nyuwara luar biasa. Lanjutkan, Nduk. Sok cita-citamu nek wis lulus SMA negeri kene pengen kuliah ning Isi Surakarta mboten? Nggih. Nah, nek wis ning kono ning Isi Surakarta tidak ada yang perlu dikhawatirkan. Mergo sampean wis dewasa, tur dosen-dosen do ning kene kabeh iki. Dosene sing ngendang niku Pak Jeko Widodo. Niku lek karo wong wedok mboten patek hobi. Mboten patek hobi. Sing ngendang niku dosen sampeyan sok bakare aja kaget nek metu Pak Jeko Widodo. Nggih, Pak. Terus sing ngiter nika Pak Iswanto. Nah niku nggih dosen. Sakniki mulang wonten ing SMKI Surakarta dadi pengasuh. Dadi ayah asuh tumrape anak-anakku sing do PKL ning omahe Pak Kangko. Ning Pak Kangko iki terbuka. Dadi SMKI apa jenenge? Membuka tempat untuk PKL. Pedagang kaki lima. Ya. Like
nggih 16 tahun nggih. 14 Pak. Lho, 14. Nggih. Oh, Aku yang umur ngawur kok, pokoknya salah lah. Berarti anak wedok piro Bu umur Bu? Bapak aku yang gak wedok tapi apa umuran? Kelas SMP kelas Bu ya. 13 tahun ya Bu ya. Iya. Ah. 2000 oh 15. Aku kalau anakku dhewe ora hafal. 16 ya? 16. Oh iya nggih. Mbok sing mangan sing akeh ta nduk dia. Nggih. Kena wae rada berisi ora tipis ora triplek ngono wae. Aduh. Ya. Rasane. Isih apa? Tas ya? Entelas. Oh nggih. Suaramu kuwi nemen sewu ya. Tahun pungkur karo tahun iki kok kemajuane pesat banget to, Nduk. Nek belajar tenanan to? Nggih. Ten iku, Pak. Belajarnya tenanan. Digenjot karo ibu. Dikapane? Dituntut. Oh digenjot. Oh digenjot karo ibuke. Ya bener, kok kudu ngono kok. Butuh mbiyen suarane ora patek banter. Saiki yo ben tak genjot iki saya banter aku. Tak genjot semangate. Ya sok nek isi mengko tak kenalne karo anake Pak Kangko. Deka. Udu Deka. Wah, Deka sesimi oh. Sing putrane Buduri sing barep. Mas sinten ngerti mboten putrane Mas? Mas Jindra Yudhistira Putra. Niku sok bakal niki lulus SMKI teng isi teng pedalangan. Dalang kok sendiri sampean ya. Heeh, kok sendiri sampean. Lah iya. Jadi nurunke ya, Bro. Ya dalang kuwi kebanggaan tenan ketika iso nurunke anak-anake iso ndalang. Mas Jendra kaya wis ndalang terus adine wedok si Rahesta Deka Chandra Dewi ya nyinden. Sing cilik dhewe. Wah! Sing cilik dhewe. Adeka Sang Mahendra ndalang kok misuhi bapake. Tak donya pisan. Lah iya. Wah, kaesuk titenan oleh gedhe kendeli lek mayang nek ngungkuli aku, tenang. Mergo didikane sing enom. Ngono lah. Wah, luar biasa. Nembang apa nih, Nduk? Ayo, sing ulo tamar wani mboten? Nggih, purun. Ulo tamar nggih. Nggih kayak gentos Mbak Elisa, Mbak Eka. Ya. Bawone pun sinau derek. Sampun. Wah, wis sinau. Nggih. Coba tak krungu aku. Nah, coba bawane metik seri angling Darmo, enggak? Nggih. Niku karyane sinten? Bapak Sukron Suwondo. Wah, Bapak Sukron Suwondo. Nggih, insyaallah nyuwun pendonga pangestunipun para warga agung ingkang wonten ing pojok watu Sambung Blora Mbah Haji Sukron saha ibu kula Hajah Suci Munawaroh bakal ngawontenaken ulang tahun emas pernikahan. Masih 50 tahun. Pernikahan tanggal 1 Februari
Bapak ngendika le aku pengen tanggapno wayang uwong. Nggih. Wayang uwong, Bro. Nuruti kersane Bapak. Pak tanggapke wayang uwong patungan urunan karo Pak Cahya Kutadi, Pak Kalingga Purnomo kelawan anake sing wedok Mbah Sukron ya kuwi dokter gigi spesialis anak Retno Dewati. Kok ditanggapke wayang uwong Sri Wedari. Kanca-kanca Dwijalaras Indonesia tak atur tindak macak dadi Kurawa 100. Sadene kelebung ae. Yo. Metik seri Angling Darma yo. Metik seri Angling Darma. Randu Blatung. Ya, Cengkoke wis wani nika ya, Gong. Heeh. Murite Pak Yasibin kok. Ha iya. Saman karo ndereke Pak Yasibin mayang ya. Nggih. Nggih. Gerak kan dari suaranya dia? Nggih, Pak. Kan nyampen? Nggih. Oh, nggih. Mungkin tidak pemanas ya rada anget. Aja meneh kok sampean, Nduk. Pak Kangko ki tau. Bengi suarane entek resik mergo wayangane kuwi awan kuwi ya mayang, bengi ya mayang. Lho, iki lek panon bisa Kangko ora kelakon ngono kuwi. Lho. Lho kelingan ra, ben pas nalika pandemi aku ki awan yo kon mayang ning bersih desa, bengine pindah nggon mayang. Bah, bengi iki suaraku nggih omong semua ngeleran. Ya pancen suara ki winantes ya, Terus. Wah ya. Iya, terus Sang naga raja nanone nong sesilih minaka digarap ya, Nduk. Tang kepungkure wis digarap gamelan Bali apa urung? Mbon apa dereng? Dereng nggih, niki pun digarap kalawan kanca-kanca nganggo gamelan Bali coba. Informasi nggon streaming sinyale musen-musen. Ya, entek iki. Kuotane Yo, coba garap gamelan Bali. Yuk, Dwijalaras Indonesia. Yuk.
Nduk. Iya. Terima kasih untuk dia. Nah, coba lagu. Yo orang diselai bahwasannya penyanyi Mbah Rasim uga memupuk sinden-sinden bakalan untuk calon-calon Maranggono mula ya ditampilke awan bengi ya, Gong. Pancen nek ngrungkepi budaya ki lahir batin itu. Iya. Pondek sore yang ngendika karo aku sampeyan aku gekno gawangan sing rada cilik sing iso ning jero omah. Wah iya. Kok kayune tak kirim. Wah, Mbah Rasim ya. Sing iso ditokok ning jero dalem kae sing anyar kae terus. Ya. Nah ini kan keduwuren. Wah, ya. Ya siap pokoknya dawuh saka njane Mbah Rasim. Desa ki mergo wis manjing dadi dulur dadi silaturahmi yang sangat luar biasa, Gong. Ya. Pangga pelong terus. Oh, pangga pelong. Sapa? Kau gedhe karo Mbak Elisa Urkarus Alasu. Oh, ya. Diatur jumeneng. Detek kae bumbul.
Pamata Sabda ya, Tru. Oh, wah. Layangan mesti dadi lagu. Heeh. Kaya kumpulan satelit. Ngono kae tau ki. Heeh, ya. Seneng aku pas gon ngelik lho, Tru. Sing ngelik ngendi? Kae kentange mabuk dudu. Dudu Bang. Dah aku. Dah lek kowe tegel muni. Sak tenane wegah golek muni ngono kuwi lah. Wong kae montore mabur kok kentang. Ya montore nggawa kentang. Ayo Elisa, kaya kupu ya. Kaya kumpulan satelit sakutan mendapat WA dari Mbah Rasim maksimal jam 3 selesai punjul sithik. Iki wis setengah telu iki. tenan ora. Jam setengah telu 2:27 lho. Lah iya. Sing penting ora nglangkai subuh kok. Heeh. Nah. Iki anak anu karo Eka. Tahu Mas Petro. Nggih, pamripun aku seneng prasetyamu lah. Aku iki lagu ora ngerti. Iki lagu ngendi Kak? Kowe apa ora Kak? Soraginan po? Dereng nate krungu nika nggen. Dereng nate mireng. Nggih. Nggih, monggo ki semarini dhuwit 100. Lah iki lek ora dikenang kali lah. Ya nyuwun pangapunten mong. Saking kowe lagu nggih Mbak Elisa. Nggih, nggih. Kula dilintoni sanesipun sing kira-kira regeng, kira-kira gayeng. Ya. Saged dipun tembangaken sareng kalian Mbak Eka uget-uget karo Mbak Elisa. Apa? Nek aku njaluk dibawani sik rakitan sak kemerangan. Men gunta-ganti utawa gentian bawane men cetha iki suarane Elisa, iki suarane Eka uget-uget. Apa kira-kira? Manut ya, manut bae to. Heeh. Sinten riyen Mas Petro? Ya. Iki tuwek sapa? Elisa karo Eka iki tuwek sapa? Kita coba dibedek, coba dibedek. Kok Mas kanggo gak budek kok budek bedek, dibedeki. Dibedek. Dibedek. Oke, nang bedek, tak kanggonya nang bedek. Kira-kira yang mana? Nek cara tak sawang iki wajahe iki tuwek Eka uget-uget. Oh. Aku. Kira-kira umurku pinten? 30. Nah, kalau saiki kalau mereka tidak 5 loh. Aku apa rasanya angkatan kok. Rasanya dikuter kocok lagi. Balasnya ngadi muncul. Ya jelas saya yang lebih tua. Oh gitu ya. Ya, aku kelahiran 93. Oh 93. Ya. Tadi wes arep tigong doso tigong. Oh 3 dosa Betul. tiga. Ya betul. Aku 98. 98 berarti arep piro? Arep 28. Oh, masih 28, masih panjang. Oh masih panjang. Ya, arep panjang ya rasa panjang. Aku gak ada orang begitu kok. Iya. Panjang ora iso ya. Nek melebar iso. Iso. Iya. Bawane apa Kak? Wis memang bae sak cul-cule. Jul-jule, pokoke sing penting dah loro apa. Anu sing tuwa, anu pangkurin rasa. Iya. Oh iya. Elisa dulu. Nah.
Anu Kak, iki adik-adik kula anak-anakku seniman-seniman wonten ing Goro sami nyusul. Dalang-dalang muda. Nggih, Mas Dalang bocah sinten? Jamal. Nggih. Nggih. Akmal. Mas Akmal ya nyusul. Wah, Nggih. ya dalang ya pengendang hebat. Wah, terus sing sapa le jenenge sapa le? Ayam. Wah, ayam. Ayam-ayam tonton jeneng permanen peni-peni raja peni guru bakal guru dadi. Kuwi ya nggawa wayang mau nyuwun tulung anu Bapak Kangko kula nyuwun gadah wayang dipun tapak asmani. Kok nanda tangane heeh. Awan mau ya ana dalang saka isi Surakarta sing asine kene. Sapa, Gong? Ki Anom Dwi Jos. Wah, Dwi Jos. Niku tunggale kali Rajos. Heh? Dwi Jos. Lah ya. Kados jenengan. Karepe ngono ya kaya aku kan nuwun sewu jenengku ki ditorokne wong akeh. Dadi Anom Dwi Jos Kangko ki ora mung aku tok. Nggih. Ta karo sak. Anom Dwi Jos Kangko ki ada tiga. Sapa wae, Kak? Anu saya pertama kali saya. Yang kedua siapa? Yang kedua Boyolali. Boyolali. Ya. Yang ketiga Siapa ya? Purworejo. Anake dalang Gondo Sunarpo. Kunarpo apa Sunarpo to, Kak? Sunarpo. Oh, Sunarpo. Juga grupnya juga Dwi Jolaras. Oh, grupnya ya Dwi Jolaras. Pancen kanca-kanca ki dadi pola angin makene. Sing kembar siji Anom Dwijo Kangko, sing siji Anom Dwijo Sena. Iki jenenge padha. Lah, si Reno ki ditambahi. Nek Reno kan ora pas lek dadi dalang, diganti Ki Anom Dwijos. Ya. Akmal kuwi gen saya kondang le, gantine jeneng Anom Dwigo. Dadi ya. Cuma aku jenengku nek dienggo wong pirang-pirang iso ora dadi kaya apa. Nah, niku idola niku ya. Lah ya idola. Akmal Dwigo ngambil rego internasional luar negeri kenal tambah Indolo. Wow. Ayo. Lanjut. Lah nggih. Oh, turu. Lah kok gaketan ngeten. Ora sare. Dereng sare. Oh, Mbak Rasim ki ora tau sare kok, Sa. Niku prihatin nggih. Nggih, tirakate kuat. Tirakate. Lah, bengi iki ki tanggalane sing dipilih kok ya pas Isra Mi'raj. Oke, Isra Mi'raj nggih. Biasa lah. Pas sekali. Tanggalane sing dipilih pas tanggal 16 iki pas Isra Mi'raj. Nah, perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, luar biasa. Yo, terus Yen was rina nanung enggang ratri kang
Ora iso ambekan. Makut aku. Ini Mbak Elisa. Mong sliramu tresnani lahir ya ampun nyuwun pirsa Mbak Rasim lagune napa? Jawa Mbak Rasim. Oh, ikut. Ikut. Kusuma Wijaya udah digarap. Oh, belum. Oh, sudah. Kusuma Wijaya sudah. Teman-teman di Jolaras itu lagu-lagu insya Allah semua sudah digarap Mbak Elisa. Siap. Lagunya Kusuma Wijaya Mbak Rasim. Nggih. Kusuma Wijaya ki penguripan lho. Kembang Wijaya Kusuma. Insya Allah mahanani dadyasana penguripane para warga desa Pojok Watu lan Mbak Rasim. Penguripane tansah diparingi kepenak raharja wilujeng ning sambikala. Amin. Ugi kentenaken kalih dulur-dulur BMC. BMC? Jam berapa? Terima kasih. Nggih. Luar biasa, kanca-kanca BMC luar biasa. Nah, juga tasih menyimak Mas Kangko, nggih, matur nuwun. Mas Rizky garwane Bu DPR ora iso tindak mrene mergo garwane bubar melahirkan. Nah, ngoten Mbak Rasim nggih. Nah, garwane bubar melahirkan mongko putrane iki kembar ya iso mayang. Izin ora iso rene bar lahiran garwane. Oh ngono to. Ya. Wis mundhut wayang saka aku terus engko kon nyolahke rakitan sak gebiaran. Oh, heeh. Pokoke nek rung dienggo mayang Pak Kangko ora bakal kon ngeterke kon makeke ning Semarang. Oh, Werkudara. Ndi mau Werkudarane? Ya, tumbas Werkudara saka Sanggar Dewi Jolaras Indonesia, pulasane Mbah Mentong. Nah, ya pancen cukup mahal regane. Oh ngono ya. Nek untuk anak-anake penjane Mas Reski nek pengen ngerti iki dituku regane 7 juta. Prodo Mas. Nah, nggih. Mriko Mas Reski ning wonten Semarang inggihipun sampun kula templekke kelire anom Desa Kangkung insyaallah mengko nek wektune nyandak kula nggo tayungan. Saking tresnane. Heeh, nggih, mbah nuwun iki uga saka Mas Tulus Cikarang. Parung Tombo luwih dikasih monitor. Mas Ngadi Wondo ngutasi ngebyar. Ugi mriku saking Pak Joko Susanto saka Papar Kedung Malang ugi monitor. Nah. Sik aku mung kelingan tak ngelingke ya, San. Nggih. Aku iki pas pinuju prei ning omah pendak bengi iki di WA karo wong. Di WA? Di WA karo wong, Mas Kangko kula menyimak nyuwun lagu Kelinci Udul. Mongko aku pas ning omah. Niku berarti ada siaran tunda atau ada siaran delay. Delay yang diambil dari channel. Ya, dari makanya dari itu nek mirsani wayang nek ana ing channel Dwi Jolaras Indonesia itu pasti siaran langsung. Nenek siarannya awake dhewe di luar channel Dwi Jolaras Indonesia perlu dipertanyakan. Ngoten nggih. Siaran tunda intinya. Jadi Ya. nggak bisa request ngoten nggih. Nggih, dados kula film nang griya niku dijaluki lagu saya. Iki apa ya? Kalau dilihat di channel Dwi Jolaras lain berarti memang betul ada siaran langsung. Boleh request. Ngoten nggih. Nah, ayo. Kusuma Wijaya. Monggo para kanca pun aturaken. Aku seneng rasetiamu. Lo gantos Kusuma Wijaya.
Jaya Mas. Yuk buka yang kata. Isih kompak kanca-kanca. Semangat. Semangat ya. Disusul sing mau nembang sapa? Budwi, Okvalisa. Karo sapa sing urung? Wanda. Wiwi urung. Wiwi. Wanda. Ayo. Ya, iki Purini. Boten. Purin iki berkahi. Nggih. Sinden patene DLI ya iki Kang. Nggih. Macompe ya. Macompe. Mesti alasan. Oh, tak cium pisan kok alasan. Kecil imut. Ayo. Lili ya, Lili. Lili Pak. Tekan aku lantang nggih. Lili Pak. Ayo. Ya. Yo, lagune sing ngetren saiki apa? Sing disesuaikan dengan zaman sekarang apa lagune? Manut tur ya sing kira-kira kabeh apa? Ngono. Terus kan Allah.
Puspitono loh. Ya. Sing anyar kuwi lagune. Wah. Lagi jadi piye ta? Puspitono. Tak takok lho. Cuma aku liliput kecil. Ya. Coba. Ngugong kudu rampak kompak jogetane sing dadi mandor. Kok mandor apa jenenge? Instruktur. Nah. Instruktur anu, sapa Valisa, ayo. Di depan, mangga. Ya ora, jejer wae. Oh. Coba Puspito Nolo. Puspito Nolo gareng terus. Ya. Yuk, terus. Ah.
kasih. Iki keh banget lho jane sing isih urung kewaca WhatsApp nyuwun pangapunten. Mengko dilain kesempatan saged dipun maos. Termasuk penggemar berat kula wanto penggemar saking Sambeng hadir. Nate maringi kenang-kenang cempala dan oh nggih matur nuwun. Ugi saka Pak Purwanto BWKD penggemar Ki Dwi Jokanko. Mbah nuwun. Pokoknya matur sembah nuwun berkah-berkah selalu. Loh, nyeblake mendung kang tumiyun ana ing negara Tirata.